nyuwuna bakal pinaringan gegulat bakal oli ketoka bakal dingah nalawang awit sing sapa nyuwun nampa sing gegulat bakal oli lansaben wong sing ngetok bakal dingahi <laughs> Apa ana mamaka ngupai anake ula yen jaluk iwak? Utawa kala jengking yen jaluk ndok? Sira kang jahat ngerti ngupai kang bagus. Apa maning ramaniraning suarga yang beke bakal meringiro suci marang kang nyubun? Isun pitutur, ajak kuatir marang uripira. karo apa kang bakal sirapangan utawa kang bakal siranggo sebab urip luwih perlu ketimbang pangan lan badan nira tinimbang sandang diteni manuk gagak Beli nandur bli panen beli duwe gudang utawa lumbung nanging Allah mihara deweke preben be sirang luwi bab iku Sapa kang marga kuatire, bisa mewuhi umure saasta. Menawa sira sanggup ngurugi prakara cilik, kepriben sira kuatir maring bab sejen. Titena kembang bakung, kepriben cukule. Bli nganti bli Senajan Suleman sajroneng kaluhurane pengageme bli pada karo kembangiku. Yen nala dan dani suket kang dinaiki ana sekeki dicemplungakan geni. Apa maning maring sira He wong kang blingandel. Tambahakan keniman kaula. Lamon sirat derbe iman wijil sesawi. sira bisa ngucap maring witiki, rungkada lantuman cebaning segara bakal laksana.